rambutan anak genter. Balang lah. Terus nanti sopo. Oh, adalah kok tonggo kae kok nerutus golek rambutan gunaku. Harus rambutan sitok angel men. Oh, Lah kok iso ngerai rambutan malah nibani ndiasku. Kok iso wong kok pengen rambutan ora sah sitok lho Dede. ngerai gunaku. Nibani ndiasku ngantek loro kaya empuh kok malah wong kok. Tahu kok enak men to. Rambutan kene sing nandur kula kok arep dirai. Enak men. Wong tembung mau enek wong nang mburi ora gelem tembung. Mau kae ngahi. Lah